Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul 'adzim. Hadrotal ulama ilal kiram, warasatul anbiya, para kiai, para ustaz, para ustazah, lan dumadan sedaya jamaah pengaosan rutin fi sahri Ramadana Masjid Al Mustofa sedaya kemawon bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kalih panjenengan sedaya lajengaken pengaosan rutin kitab Lubabul Hadis. Monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kalih panjenengan sedaya wonten saat niki tasih pinaringan rahmat hidayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya, wonten detik niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kalih panjenengan saged pinanggihan malih, saged kekempalan malih sing tujuan pokok talabul ilmi sarana kawontenan sihat wal afiat. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken, bahasan masalah iman tasih dereng mantun, monggo kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Waqala lan wis ngendika sapa sing ngendika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-iman utawi iman iku fi sadril mukmini, ing dalem atine wong mukmin. Walayatimul imanu, lan ora bakal sampurna apa iman illa bitamamil faraidi, kejaba kelawan nyempurnakno pira-pira fardu. Wa sunnani, lan pira-pira sunnah. Wala yafsudu, lan ora bakal rusak apa al-imanu iman illa bijuhudil faraidi, kejaba kelawan ningkari pira-pira fardu. Wa sunani, lan pira-pira sunnah. Faman nakoso, mongko sapa wong nakoso kang kurangi sapa wong faridotan ing fardu suwiji wijibi ghairi juhudin, kelawan orang ingkari. Ukiba mongko den siksa sapa wong alaiha krana ngurangi fardu,
Waman lan sapa wonge atamal faraido kang nyempurnakake sapa wong ing pira-pira fardu wajibat mongko wajib lahu kedue wong sing nyempurnakno fardu apa al jannatu suwarga. Pun para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken. Kanjeng Nabi oleh mulang nang kula kali sampean kabeh babakan masalah iman. Kuwan mboten iman kula sampean kabeh. Rapuh mboten iman kula sampean kabeh niki ukurane wajib lan sunnah. Dadi lek kula kali sampean kabeh kok kepingin nyempurnakno iman, berarti kula kali sampean kabeh kudu nyempurnakno fardune. Fardu niku napa? Ya perkara sing diwajibno. Lakoni sholat lima waktu niku wajib. Disempurnakno saestu-estu. Ampun ngantos kula sampean kabeh nyembranakno sholat fardu, sholat lima waktu. Disempurnakno temen, bubuaya apa Fatihae kudu ditepakno. Ditenang-tenangno oleh tumaknina ojo gubu kaya sembayangi wong trawe wong malang iko 5 menit ben buyar iku jenenge gak nyempurnakno sholat. Lah wong nyempurnakno sholat iku mboten model kaya ngoten, sampean gak perlu nirokno. Mergo napa? Taruhan iman kula sampean kabeh kepingin sampurna nggih punika kudu nyempurnakno fardu. Basa Ramadan kula sampean kabeh niki monggo kita sampurnakno saestu. Aja sampe sekedar ngelak tok luwe tok gak oleh ganjaran wonten ngersani Gusti Allah. Mergo iman niki kudu disampurnakno sarana nyampurnakno fardu mboten. Kira-kira kula kali sampean kabeh niku perkara sampurna kali mboten niku seneng sing pundi sih Pak kira-kira? Bu, sampean perkara sing sampurna kali mboten milih sing pundi? Sampurna. Sampurna niku napa? Ya wis apik kabeh. Sampean duwe bojo ganteng kaya apa lek kupinge sisian ya gak kira sampurna. Iya rek bojone Wahyu iku engko ganteng ta kupinge lho ilang sese. Berarti kira sampurna. Sing wedok nggih ngoten. Ya Allah bojone Wak Kaji kok ayune sak desa kan sing bandingi ayune. Cuma pripate sing sido gak iso ketip. Mendeli ae sing sido ketip itu kok boten. Ngoten iku kirang sampur. Lah iman kula sampean kabeh lek kepengin sampurna carine Kanjeng Nabi wajibe kita usahano disampurnakno. Engko lek wis gak iso nyampurnakno, wajibe kula kali sampean kabeh kudu usaha sunnae. Jadi sunai kita damel nambeli perkara sing wajib sekirane kirang sampurna. Sholat limang waktu kok ana cacate ya delokane kurang khusyuk ta apa? Ayo disampurnakno ambek sholat sunah. Sholat sunah napa mawon qobliyah ba'diyah, tahiyatul masjid, sholat raweh. Wis macam-macam sunnah niki ditambah nambeli sholat wajib kula sampean kabeh sing kirang sampurna. Poso Ramadan bae ana kurang sampurnane. Wong poso-poso kok sing gelem lirik bojone wong bare basane nglirik tok. Mboten mendeli nglirik tok. Berarti kirang sampurna. Ijolono lek ana poso sunnah-sunnah. Poso Kamis, poso Senin, poso Rajab, nisfu Sya'ban, Tarwiyah, Arafah. Poso sunnah ana ge jerone wulan Syawal kanggo nyampurnakno ben menawa ana cacate poso Ramadan.
Walayab sudu ora bakal rusak opo al imanu iman illa bijuhudil faraidi kejobo kelawan ngingkari piro-piro fardu. Jadi iman kula sampean kabeh gak iso rusak kecuali lek kula sampean kabeh oleh ngerusak kelawan ingkar nang fardu. Apa sih ingkar nang fardu yuk? Sampean kok ingkar, kok gak manut nang aturan perkara wajib ngeten. Poso Ramadan ku ya apa ya? Kin biyen kok mesti ngenteni wulan Ramadan. Mene maneh ku diganti poso rek selo ta apa? Ngeten. Lah boleh Ramadan, Ramadan niku bareng-bareng mbek wong-wong, nek gak bareng-bareng ngono lho. Ayo gawe grup dhewe, dadi poso diganti selo. Dadi Ramadan diganti gesel selo. Ngoten niku jenenge kula sampean kabeh ngingkari. Lho lek ben ngingkari kados mekaten rusak wis iman kula sampean kabeh. Salat fardhu nggih ngoten. Sembayang subuh ket pawi yen kok nek romrokaat sireh kok sawangane koyo wong remek. Wong salat tarawih lho kuwan 20 rakaat. Mosok salat subuh ket pawi yen kok nek romrokaat ae. Lah karep peno ya kaya ditambahi situ. Cek semangat ngono lho cek koyo magrib. Ngoten niku jenenge ngingkari. Wajibe loro diingkari dadekno telu. Ngoten niku rusak. Iman kula sampean kabeh bakal rusak lek kula sampean kabeh ningkari pira-pira fardu. Iki. Lane ya ayo sing ati-ati bae ana wong lakoni sing macem-macem sekirane metu teko aturan syariat agama Islam, awake dhewe gak perlu nira-nirana. Pun kuat macem salat ora kadirin. Wajib kedulinan itu wong-wong itu. Sing penting terkenal. Jadi sembahyang dikira terkenalan wis. Wis hebat sembahyang wong Malang 5 menit raweh bayar aja ditirokno. Iku ngono lho carane fardu. Lah ten mriki ya ana. Kejaba kelawan ingkari pira-pira fardu lan pira-pira sunnah. Perkara sunnah napa ya apa sing dilakoni Kanjeng Nabi niku sunnah. Kanjeng Nabi nalika ngendika nang kula sampean kabeh nang para sahabat, Kanjeng Nabi ngomong ngeten, para sederek sedoro, suhu-suhu fakum fa inna fi suhu fi min iqamati shalah. Barisan rapat lurus iku minangka kesempurnaane salat. Iku dawuh Kanjeng Nabi. Dadah sampean ingkari. Ya, wong sembahyang ade rapet lurus wis kaiki wis dikani sak meter karo meter ngono ae. Ka opo-opo. Dengan dasar napa sampean wedi penyakit. Ngoten niku secara gak langsung sampean ingkar nang sunnah, ingkar nang dawuh Kanjeng Nabi. Lah kula wedi lara Ustaz. Masih ya gak ana ora nake biyen wong urip iku gandengane lara. Mbak Boyot biyen iku ya akeh sing lara, ya waras lara iku gandengane urip. Lek waras tok kudu ke dunya panggonane, wonten swarga. Lek remek tok gak ana warase blas iku ya kudu ke dunya panggonane, panggenane wonten neraka. Ayo aja sampe iman kula sampean kabeh niki rusak. Sing rusak sampean dhewe ingkar nang dawuhe Kanjeng Nabi, ingkar nang sunahe Kanjeng Nabi. Oh Kanjeng Nabi oleh ngendika ngoten atane sampean wis saking wedine. Ayo diangen-angen para hadirin niki ngono cinta kula sampean kabeh dateng kelakuane Kanjeng Nabi. Niki ngetes sapira sih gedene senengi nang Kanjeng Nabi. Awake dhewe iku dites ambek macam-macam ngeten iki. Lah sampean iso mlebu swarga, awake dhewe iki ngarep-ngarep syafaate Kanjeng Nabi.
wis salah gak kira iso awake dhewe mlebu swarga langsung lek gak oleh pitulungane Kanjeng Nabi, gak kira iso. Mergo napa? Awake dhewe ngandalno salat. Aduh, mulai biyen sampai saiki wis tau rumangsa khusyuk sampean. Dah iya iku jagakno sama ate Kanjeng Nabi, jange ya ditulungi Kanjeng Nabi. Sampean kate katrima posone. Aduh, wong poso iku ya penyakite limo iku abot-abot. Lek gak dihindari ya tuwas ngelak, tuwas luwe. Ka iso nang swarga ngandalno poso. Awake dhewe ngandalno Rasulullah. Lah kepingin diakoni umat Kanjeng Nabi, awake dhewe aja ingkar nang dawuhe Kanjeng Nabi. Lah sampean ingkar nang dawuhe Kanjeng Nabi kok njaluk syafaate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tulungan kula Kanjeng Nabi, kanjeng dicemplung nang neraka Kanjeng Nabi. Awakmu biyen manut syariatku. Nggih manut. Lek sembahyang rapet lurus. Mboten Kanjeng Nabi kula wedi e. Adi wedi penyakit ta. Oh ngono, berarti awakku gak manut syariatku, gak manut kelakuanku. Aku gak iso nulungi umatku selagi ne umatku gak manut syariatku. Iku pilihan wis, iman sampean kuat-kuatno, sampean tata-tata dhewe, ya apa bisane senenge nang Kanjeng Nabi melebihi daripada liyane Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi ngajurno maneh sapa wonge gelem salaman. Dusane rontok. Sebarno salam. Kanjeng Nabi leng ngajurno niku ngoten. Lek sampean kepingin diakoni umat Kanjeng Nabi besok ditulungi Kanjeng Nabi, aja ingkar nang sunahe Kanjeng Nabi. Wis talah, ya apa wis belanono Kanjeng Nabi. Melebihi tekok kula sampean kabeh paribasane senenge sak liyane Kanjeng Nabi. Ayo disenengi kelakuane Kanjeng Nabi, dienut apa sing didhawuhno Kanjeng Nabi. Ya Allah, awake dhewe kadang-kadang ningkari nafsu nae Kanjeng Nabi. Dikongkon salaman gak gelem salaman. Dikongkon ulo salam yo meneng ae. Ya Allah, diului salam yo gak gelem jawab. Berarti ingkar sunahe Kanjeng Nabi. Tapi yo gak ono dulur nggih sing gak gelem salaman ulo gak ono nggih. Dadah ngoten nggih. Jadi gak perlu salaman, tapi sikut aja dulu ngeten nggih. Terus no, sampai jangin jaluk tolong Kanjeng Nabi, tulungan Kanjeng Nabi. Kon lek salaman ambek sikut angga. Ambek sikut e Kanjeng Nabi, aku gak ngakoni umatku. Mergo oleh salaman gak menurut syariatku. Jenenge salaman kuwi jabatan tangan, lanang mbek lanang, wedok mbek wedok, wedok mbek lanang lek muhrime iku jenenge sunah Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi oleh ngendika ngoten e gak dienggo iku jenenge ingkar nang sunahe Kanjeng Nabi. Dan Kanjeng Nabi lek ngendika aja pisan-pisan nggih kanggo salat iku dinggoni setan. Mulane sing rapat Kanjeng Nabi ngendika sae berjamaah salat iku lek ana lowongan situk dileboni menungso, kok gak dileboni sing mburi erung, berarti gak klebu jamaah salat. Lah ana wedhe malah ngekei peluang setan. Dikang sak meter, rong meter, enak wis. Wong Kanjeng Nabi ngongkon rapet ya gak dinggoni setan, sampean belani setan. Berarti seneng sampean nang Kanjeng Nabi, seneng nang setan dibanding karo seneng Kanjeng Nabi. Ngono kok njaluk syafaate Kanjeng Nabi. Berarti iman kula sampean kabeh sampean rusak karepe dhewe, dirusak-rusak dhewe mergo kurang keyakinane manute dhateng dawuhe Kanjeng Nabi. Dan faman nakoso mongko sapa wong ingkang nurani sapa wong paridotan ing fardhu suwiji bighairi juhudin kelawan ningkari
ukiba mongko disiksa alaiha krana ngurangi fardu. Adi fardu kewajiban iki wis gak kenek dikurangi. Lek dikurangi kula sampean kabeh kenek siksa. Saiki salat isya petang rakaat. Mari ngono awakku rada gak enak titik. Ya wis telue gak apa-apa meneh sing situ tak ijoli witir. Lunga ten iku ngurangi salat fardu. Ngono iku bakal disiksa. Ngurangi bakal disiksa apa maneh sing gak nglakoni salat fardu. Waman atamal faraida lan sapa wonge kang nyempurnakno sapa wae ing pira-pira fardu pasane disampurnakno ambek poso-poso sunat, salat wajibe disampurnakno ambek sembahyang sunat qobliyah ba'diyah, lek wis ngoten wajaban mongko wajib lahu keduwe wong apa al jannatu suwarga. Allahumma amin. Kulane setunggaling dinten para hadirin, pada waktu Kanjeng Nabi ganduman kali para sahabat, dadakno ana pemuda niki dugi dumateng Kanjeng Nabi nalika pas jaduman kadon mekaten kali para sahabat. Nangis-nangis di ngarepe Kanjeng Nabi para hadirin. Akhirnya ditangleti kali Kanjeng Nabi, ya sabuhe pemuda. Ana apa sampean kok nangis-nangis teko-teko marana nangis? Berarti ndodono susah-susahe. Lek gak susah mosok nangis apa nggih ya? Berarti ana perkara sing dadosaken sumpeke ati sehingga nangis-nangis. Kanjeng Nabi tanglet, ana apa sampean teko-teko kok marana nangis? Ya Rasulullah, bapak kula pejah Rasulullah. Loh, pantes kulane nangis-nangis mergo bapak nima mati. Loh, sing dadosaken nangise niki para hadirin mboten krana matine. Lah wong mati kok ditangisi iki ya apa jare Rasulullah? Lek pejane mboten napa-napa Rasulullah, tiang-tiang lho mboten wonten sing purun ngedusi mayite bapak kula. Boten purun ngramut mayite bapak kula. Napa malih nyolati ngulesi wong ngedusi mawon boten purun. Akhire Kanjeng Nabi ningali pemuda ngatur kang kados mekaten. Sahabat Abu Bakar, Umar, nggih Rasulullah. Sing tulung paranono, tulungen mayite bapakne arek iki. Wong-wong kok gak gelem nyembayangi, gak gelem ngulesi, gak gelem ngedusi iki ana apa? Paranono. Oh nggih Rasulullah, akhire budal para hadirin. Abu Bakar kali Umar Bu budal. Sawangane denger-denger wis kenal Cak Bakar sampean. Ya Allah, wis kenal Kang Umar, Bu. Wis tunggale niku wau ta. Sahabat Abu Bakar kali Umar diperintah Kanjeng Nabi mboten kesuwen budal. Barang didelok mayite para hadirin, loh iki rupane menungso gak gelem ramut mayit. Gak gelem medusi, gak gelem ngulesi, gak gelem nyolati. Mergo sing didelok Abu Bakar kali Umar mayite mboten rupa menungso. Ulane wong-wong gak gelem nyolati. Barang ditingali kali sahabat Umar kali Abu Bakar, mayite rupa celeng, ireng glingseng rupa celeng. Semerap celeng gak sampean. Babi. Ngepet. Yes, babi ada ngepet bisa. Ya Allah. Ya bener wong-wong gak gelem nyembayangi, gak gelem nyolati, gak gelem apa bedane sembayang be salat. Ya tunggale niku wau. Ngene mendeli iku lho sampean. Mulane wong-wong gak gelem nyolati, gak gelem ngedusi, gak gelem ngulesi. Enjane rupane kaya babi. Akhire balik kondur sowan nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ya ana apa sahabatku? Ngeten Rasulullah.
mulane tiang-tiang boten purun ngedu si Rasulullah, boten purun nolati, boten purun mules si Rasulullah. Lah mayite kula mboten wonten ya Rasulullah. Kok mayit gak ana ya? Ya nggih wonten, mayite wonten, cuma berubah. Sing akale manungsa berubah dadi celeng utawa babi. Ireng gelingseng Rasulullah. Mulane anake nangis para hadirin. Akhirnya dibuktekno kali Kanjeng Nabi, budal piyambak Kanjeng Nabi ningali mayit sing rupa babi utawa celeng. Diparani kali Kanjeng Nabi, didungakno kali Kanjeng Nabi, ya Allah, muga-muga sampean bangsulaken wujute kados semula Gusti. Wong jenenge Kanjeng Nabi sing dungakno. Akhire langsung rupa menungsa. Baru pun didusi kali para sahabat. Diulesi ya disolati menurut mayit kados lumrahe menungso. Mantun ngoten dibudalno nang kubur, nang kuburan. Iki ini lek mari disolati ngoten dibudalno nang kuburan ta dibudalno nang pasar, Pak. Kebeke nang Indomaret dhisik. Dienggo ana nang Indomaret. Sampai mumpu durung mlebu nang kuburan, Pak. Sampai sing seneng ngopo sampai njubuk kono sakarep sampean ngoten kira-kira. Mboten nate mriku nggih ngoten. Langsung dibeta ten kuburan, ruang landhak pun dikeduk, akhire didukno teko keranda niku wae. Oh my genjero kuwa tanpa bantal tanpa kelosa tanpa kelosa wong omahe kana lawangi turu ijen kana rewangi omahe kana lawangi turu ijen kana rewangi nang omahe omah guwa ibarate kaya guwa tanpa bantal tanpa kloso sampean sugiya ya apa lek mati gak kira spring bete digawa mungkin apa mboten wis gak ate kloso tingkatane klosoe mboten digawa munggah asane gawe buntel diunggahno gak katut mlebu nang kubur kuburan tanpa bantal tanpa kloso. Oh mae kana lawange. Ya mbuh lagi kene ndukur dikek selerekan lawang ngoten. Dikek iya Pak mriki. Mboten. Lah dikek lawang lah enak. Lho kate mati pesenak. Aku lek mati kana lawang nah lapo Pak lek diuber-uber malaikat teng arek pencolot ben aku. Tak bukake lawange nak. Gak ana dadi wis tanpa lawang. Lah ten mriku pun disiapno luang landak pun dijeglongi mayit didukno teko kereta niku wau kereta Jawa rudo papat rupa menung menungsa masya soge apa butuh rudo ban bunder banget rupa menungsa para hadirin akhire pun didukno ten mriku lah dibuka dhisik sirahine lek katene dipendem lah dibuka riyenane dibuka, barang dibuka balik rupa celeng mana ya Allah Kanjeng Nabi akhirnya takon nang anake awakmu minangka dadi anake bapakmu iki nalika urip apa kelakuane bapakmu sehingga wis tak dungakno sing acale rupa celeng dadi rupa menungsa saiki kate dikubur kok rupa celeng ireng maneh apa kelakuane bapakmu nak jare Kanjeng Nabi dijawab kali yugane ya Rasulullah bapak kula niki mboten nate salat Rasulullah mboten nate salat
Ya Allah, tiba-tiba wong gak sembahyang iku jange dari Kanjeng Nabi. Iki lho contoh. Wong sing gak gelem nindakno wajib, wong sing ingkar nang sunahku, besok bakal ditangekno dina kiamat, mboten rupa menungso, rupa celeng. Ya Allah, naudzubillah min dzalik. Muga-muga mawon kula kali sampean kabeh, anak turun kula sampean kabeh ditetepno imane kali Gusti Allah. Allahumma kali ahli sholat, ahli munajat dateng ngersani Gusti Allah. Lho lek ningali kaya ngeten, berarti jange ge dina kiamat iki akeh sing rupa celeng apa rupa menungso, Pak kira-kira. Ya Allah, ternak celeng. Ya sampai tinggal 5 awan pun. Ya jelokannya ngeten iki lek jamaah sholat wonge piro, masjidnya kebok tagak, terus penduduknya kampung sampean piro, lek kampungnya sewu sing mlebu nang masjid kok 1, berarti kare sangang atus rupa celeng, sing atus rupa menungso. Iku lek gak gelem sholat dari sing rungokno sing gak sembahyang, sing congor musuh kerjeplai, bangun sembahyang bagak, bangun rupa celeng bagak, oh gak eruh kok ngaran-ngarani wong sing lek gak percaya baban yang podo durung mati ini. Tapi wong awe dhewe bahas masalah iman, lek Kanjeng Nabi sing ngendika awe dhewe wajib percaya. Mergo Kanjeng Nabi sing ngendika, lek kula mawon sing ngendika sampean gak percaya gak apa-apa. Cuma wong lisan kula niki gak angger jeplak, semeram jeplak sampean. Gak angger mengolah lambe kula niki mboten angger ngomong. Sing tak omongno iki makili omongane Kanjeng Nabi. Sekedar wakil kula niki. Mboten urutan kula mboten percaya nek gak Kanjeng Nabi dhewe sing ngomong. Lah wong Kanjeng Nabi pun sedo kok sampean kepengin diomongi Kanjeng Nabi langsung iki lho. Ulane Kanjeng Nabi niku nate ngendika nang para sahabat. Para sahabat, awakmu eruh. Imane sapa sing paling bagus, sing paling sempurna wonten ngersani Gusti Allah. Nanti dites para sahabat kali Kanjeng Nabi ngoten. Akhire para sahabat ngomong, "Ya Rasulullah, iman sing paling bagus niku imane para malaikat." Ya bener malaikat niku percaya ngandel. Nang Gusti Allah encene ro Gusti Allah langsung. Begitu mulai diciptakno kongkon sholat sampai dino kiamat, ya sholat tok malaikat ini. Sing bagian rukuk-rukuk tok sampai dino kiamat. Sing bagian sujud-sujud tok sampai dino kiamat. Niki malaikat, kulane imane temenanan ngersane Gusti Allah. Sahabat jawab kados mekaten dari Kanjeng Nabi, kudu sahabat sane niku dong malaikat nyasekno Gusti Allah ndika iman wong eru langsung nang Gusti Allah. Ayo sapa sing iso jawab. Akhire sahabat ono sing ngajung, "Kula Rasulullah, imane sapa sing paling bagus?" Dari Rasulullah, "Imane para nabi." Lho wong nabi kok katene gak iman. Ya luput temen dari Kanjeng Nabi. Lawang para nabi iku iso langsung oleh wahyu teko Gusti Allah pelantaran malaikat Jibril. Lah lek gak iman nang Gusti Allah ya kebacut wong nabi kok gak iman. Wong nabi ngono wis nyaksekno langsung oleh wahyu teko malaikat Jibril. Kudu iku sahabat akhire pikir sapa yo? Kanjeng Nabi, para nabi dari imane sik durung bagus, durung hebat. Para malaikat sik sembayange kaya ngono sik durung hebat. Oh, paling para sahabat. Niku Rasulullah imane para sahabat. Wah, lek para sahabat gak iman nang Gusti Allah ya kebacut, jawab mriki ngoten Kanjeng Nabi. Lah wong sahabat nyaksekno nang aku langsung. Aku sing urip, aku sing ngomong langsung berhadapan dengan para sahabat. Lek sahabat gak ngandel nang aku ku ya kebacut.
Lang wis eru nang aku langsung kok gak iman. Akhire wis pun Rasulullah kula nyerah Rasulullah. Imane para nabi darene sanes. Imane para malaikat sanes. Imane para sahabat sanes. Lajeng imane sinten Kanjeng Rasul sing paling bagus, sing paling sempurna mungguhe Gusti Allah. Dijawab kali Kanjeng Nabi, imane sahabatku, imane umatku sing gak menangi marang aku. Gak ero nang aku langsung dikandani ulama iko, kiai iko, ustaz iko dadakno percaya. Ya lek ero langsung percaya pantes. Lah wong iki sekedar omongane Cak Kosim lho kok percaya. Iki lho sing ndadosaken iman sing paling bagus menurut Gusti Allah. Ya Allah, Kanjeng Nabi lho ngakoni iman kula sampean kabeh niki iman sing paling bagus. Mergo napa? Kula kali sampean kabeh tembung jari mboten langsung teko Gusti Allah, mboten langsung teko Rasulullah. Niki lho kulane kula sampean kabeh wajib iman nang apa sing didhawuhna Gusti Allah 30 juz di Al-Qur'an, wajib ngimani percaya ngandel apa sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Insyaallah lek kados mekaten kula kali sampean kabeh nyempurnakno wajibe, nyempurnakno sunai, mboten ngingkari wajib, mboten ngingkari sunai, wajabat lahul jannah, wajib kula sampean kabeh mlebet swarga. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sampun kawula mulyakaken, nggih semanten napa ingkang kawula aturaken, muga-muga ndadosaken tambah ilmu kula sampean kabeh, ingkang luwih penting muga-muga diparingi ilmu ingkang manfaat fidini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Kirang langkungipun nyuwun agunge pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.